Apa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel malah cengengesan. Lho ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Bos angkatan wis do mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur? Kok dongane? Lah wong ki parane arep ndi? Lah iki nek ya dongane ana ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben yo. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres to. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoku saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Aku. Kok minta tak apa jenenge iki? Tak lokke kuwi nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa ngono. Lah nek ra jelas tak nyo tak kan delok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku ki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono Dek. Manten anyar. Angger aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono terus ke ngono. Tak nek iki nang panggung, iki konsumen kanggo penonton. Aku muni saiki wis sadar saiki. Sadar saiki wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dike Sritenan nang tasih. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng. Nah. ora ngono kuwi lho. Ayo. Kowe ora ngizin-izinke mbiyen ya bekas kuliah nang kene padahal. Nggih. Ah iya. Lulus IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai apa? apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Dadak apa-apa. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Mbuh, Ora kenal lho. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lunget. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Saiki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Kanggo H lho. Arep dlentrekke liyane mesti. Ora tak dlentrekke. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nggih. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. Saya ning daerah wetanan anggere muni arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton sing. Wow, Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo kowe, lah kowe iki ora ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideke Tatin. Wah, ayo. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Baung. Kok kirek barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin wah kowe ngono. Terus demite pojok desa. Ya saking soalnya lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Ayo.
Rasa isin ro Pak Gandung kowe. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sombong ya. Kurang ajar iki. Lah Nek cara aku dunake biyen kok urung ngompong saiki kok cokot piye. cokot ya ora krasa. Ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Tapi ngget tenan. Ya ming pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum karang ki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis sesideman modar kowe. Ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sak angkatanmu. Wis angkatanmu sudah mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur. Pak dongane. Lah wong iki parane arep nendi? Lah iki nek ya dongane ora ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersani. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben. Sing mesti ana sing nanggap ngene wis beres to. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kaya kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo ala dene. Ora tepo ora apa. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono. Lah nek ora jelas tak nyo tak kan ndelok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono Dek. Manten anyar. Anggere aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono terus ke ngono. Tak nek iki nang panggung iki konsumen kanggo penonton aku muni. Saiki wis sadar saiki. Sadar apa? Saiki wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Ya. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel mah cengengesan. Lah ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, kowe arep saru kowe. Lha ndi kae? Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Ayo dibawani wiwitane. Wiwitane anderek sang peke Enot pria bagus kang olah
Kancane Tatin teko. Iya, kan kok lali joget nganti kaya arep pidil-pidil wae. Dek winginane bengi nganti kecethit sirahe. Tong, jreng ngono bareng ramu terus syukur kowe otote kebablasan. Ya saking mempengi kok ya. Kok ora nyejak mriki nggih? Seneng kok kowe. Napa mboten menggo hiburan. Jenengan seneng ta? Awak dhewe iki ngibur piyayi kok nggo hiburan. Lah nggih justru kulino ngibur ya pengen dihibur ngono lho. Wah iya. Jenengan ya seneng ta wingi ndelok kele. Seneng aku. Ndase mengleng-mengleng. Lho kuwi ra. Nah, kenal kowe ora kok ndas-ndaske to. Sirahe. Nah. Bendera terus ngayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ngungrum. Apa, Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae. Sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Jenengan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere menggok tak elekke kok. Ayo. Terus bali dhewe. Lek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Kok anggo setang? Jare sing mau mesti menggok apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggok dhewe suarane kadang kula sok menggok dhewe sok. Ning kudu kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol. Angungrum marang bendara. Ae kewajine kan ora sik ngentekke ming Tatin tok. Napa ta? Oh, ya dikeki ra ya dipangan. Nek muni memangan mbok kancane geger, kancane sirahe arep mledose tetep ra cuwek klecik ngono. Ming sing siji wis aduh Mbak aku ora kuat tenan Mbak ngono wis ming diririk tok ne klecik. Tau kok mangan jagung ki nganti tukul ning untu. Sinten e? Kowe kuwi Sing gendhe. Kowe senengane nek ngarani wong. Sik gender ki ora kok tukul. Niki kisah nyata lho kali jenengan. Mengkeri. Wong ya untune iki wis rusak kok gayane mangan jagung. Kres. Ming sak cokotan terus kok lerenter. Niki jagunge pindah kene iki kabeh. Untune jagung tok. Oh, aku diacungi kepelan ngopo wani ye? Hah? Wondo krasa guyu. Nek wondo iki lucu meneh. Napa? Jagung ki rak umume rata ae to. Nek dicokot wong kres ngono tak kothak ilange. Nek wondo ora. Ilange iso engkik-engkik ngene iki. Kan untune do ora ana dadi sing kena untu ilang, sing kena gusi wutuh. Endi ta jajal mbok meringis dah. Mas Wanda. Nang meringis, Mas. Tak ndelok untumu. Ya lho, dadi nek ndelok untumu geli. Sesuk ya dompong lho ya. Neno. Dia. Hah? Dia. Ah nggih, jenengan iki senengane bareng-barengi. Dia Sulistya. Ora. Ora apa? Ora apa? Oh setan. Lah wong dijak omongan malah ngematke apa lho? Lah wong kok yo ngundang sampe Pak apa piye kok. Adake. Pak, Nek kowe ngundang, terus aku. ya wis cocok.
tekan ngendi mau jal. Pijer ngincangake alis terus tresno sasideman. Nena liwat kincanging alismu kawasan landang hatiku musling serius wakun aku isi
suwun. Ya. Sing 100 nang nggone kae streaming kae si Edra. 100 napa? Lho iki sesi deman mau transferan saka pemundur panyuwun lagu Nodit 100. 100 apa sak yuta? Sayuta iki gambar gemak kok iki. Biasane ya Awang nembangmu ora apik kok sak yuta. ora nek biasane. Nembangmu didol kok mau wujud kaset kowe. Bajakan. Mboten nek mbok menawa kleru le ndelok. Deloke kowe micake mataku kok. 100 ki nule 5 kok. Engko nek nganti aku kleru sak yuta malah tombok. Iya, ya didelok sik ora usah 100. Ha. Pun bener 100. Saking Banagung RT 4. Oh, ki akeh sing nonton bareng, ki. Matur sembah nuwun. 100.000. Oh nggih, wis bener ta? Wis. Nggih pun rasa nesu-nesu. Lah kowe muni sak yuta e. Nggih nek bener mboten? Bener 100. Nggih pun. Ya. Kritenan Sinden made in ku sing viral ya iki. Iya. Iki ngapain nggawa kacamata? Nggih pangapunten Pak Seno, Pak Bos, niki matane picak. Ora kok. Biasane ora kacamata. Nggih, anu radang Pak ini kebanyakan pakai softland. Terus seminggu nggak boleh pakai softland dulu, suruh pakai kacamata. Aja lho, aku ngelingke lho, rasa nek nganggo kacamata nganggo kacamata. Gareng Rakasiwi kae anu matanya sakit karena pakai softland dan harus diganti matane mbiyen. Diganti matane ten. Suwargi Mas Gareng Rakasiwi. Kuwi Mas Dokter Acong kuwi sing tukang jukuk mata saka ngono PBB ngono kuwi ngomongi aku. Kuwi kudu ganti mata, makane sadurunge danane mlumpuk mana Mas Gareng wis ora ana. Wong biyen ngejak aku penggalangan dana barang. Ya, aja sok nganggo softland. Sebenarnya nggak apa-apa, yang penting bersih, Pak. Sing penting resikan, tangane reget, bar nyekel opo, telek opo ya ora ora. Nek kuwi masangnya kudu resik. Ngono. Ya pokoke aja nganggo softland sing murah-murah. Oh iya, tuku sing larang sindane Pak Seno. Ha iya. Jawate. Tak tumbaske pokoke. Nggih. Nggih, sugeng dalu para Sivitas Akademika, Pak Burhan, Pak Hanggar, semua dari rektor dan wakil rektor dan semuanya dari dekan Fakultas Media Rekam. Kemudian aku disusul pengenongku neng Polandia no. Oh, mana? Ini Pak Gandong. Oh, Pak Gandong. Aku tekan Polandia kok ana spiyaga klitak-klik iso. Ya malah aku bayang. Gue tukang rokok. Nggih, terima kasih dari Fakultas Media Rekam, terus jurusan fotografi dan televisi dan film ya, kayak gitu. Media Rekam ki apa to, Sang? Hah? Ya bangsa ning nggo ngincen-ngincen direkam iki kok. Ora sih aku takon tenan, wong bojoku mulangne Media Rekam iki aku ora tau dong. Mulange apa, gaweane apa, pamiti Mas aku ning Kalimantan 5 dina ngono kuwi ya. Biyen tau tak lokke, Mas aku nang Kalimantan 5 dina, mbok 5 tahun. Seneng ya. Ya aja ngono karo bojone kok. Seneng ya. Media Rekam yaitu terdiri dari 2 fakultas sama yang untuk S1 Pak, ada kalau nggak salah itu televisi dan film itu yang tempat Bu Agnes, terus fotografi. Kayak gitu, sama ada D3 animasi. Begitu. Oh, tentang kuwi to. Iya, kok ora tau dolan rene bojone wong kene. Apa? Dolan rene ngono lho, Pak. Wah, engko ndak malah ngisini-sini ya. Lah ngopo? Loh, iki buktine istrinya dari Media Rekam dalangnya viral di YouTube. Kan yo keren ngono lho, ana hubungane ora kok ora ana hubungane. Ora maksude engko nek dikono apa-apa ki aku radong ki aku isin soalé. Engko nek malah bojoku ngedep apa terus aku iki apa to no? Ngono aku malah wong kae iki sok latah ngono kuwi. Mula sok belajar. Ya ning ngenyem kae lulusan sing ngekeki topi sik Darno. Aja ngono, Pak, sing penting kan saiki yo ketok no lho ora kudu. Sekarang nek gelar yo insinyur yo tadi bakul bakso yo ono kok.
Sing penting kan saiki payu, to Pak. Payu nguripi sing S1 aku S2 ya diuripi karo SMKI kok Pak. Aku bangga kok. Iya, kudu bangga. Aku lulus SMKI iki bangga. Arep aku mung lulus SMKI ning aku iso ngendas-ndaske S1. Iya. Ngono ya, Mak. Nggih. Heeh. Ayo kowe arep do cuwuni nembang. Nggih, nembang. Mbak Elisa. Nggih, napa niki wau? Lali janjine disuwuni. Oke, siap. Monggo. Nggih, wah niki jan kathah tenan lho Pak. Biasane isi wayangan ra tau samene. Sajeke kula ten pedalangan niku mboten nate sampean ten niki penontone. Nek wayangan. Kurang. Lang niku. Kledo mertopo kurang. Padahal yo tak rewangi numpak tosa ngono nggawa toa. Bapak-bapak, ibu-ibu mangke dalu wayangan. Ngono kuwi wis nganti mubeng-mubeng desa yo tetep le nonton wong siji tak rewangi nganggo door press macem-macem poko 1000 3000 yo tetep ra payu. Ya ora apa-apa. Proses kok ngono kuwi aku sik nonton aku mbiyen yo ora langsung semene iki. Sing nonton biyen yo mboko wong 10, mboko wong 15, mundak dadi wong 20, mundak dadi wong 100. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Nggih. Luar biasa. Berarti yo dari inspirasi, Pak, bagi sini. Kita tuh punya fakultas, kalau isi punya fakultas pertunjukan, ini kan media rekam. Fakultas pertunjukan juga punya banyak, tapi yo iki rota wayangan, iki media rekam wani wayangan yo keren tenan. Ah, ya ora apa-apa. Ya mergo ana bojoku kuwi. Iya. Nggih. Dina Minggu kang tak anti janjine anane pijer samaya pinter golek alasan ngandel aku wis ora sampun katuraken lali janjine Papas. Jan luar biasa ngau kacamata ya malah wagu. Iya. Nggih niki 8 hari aja, 8 hari besok pakai lagi. Ayo tuku lensa sing apik sing larang. Iya. Siap. Dadi nek dienggo ning mata. Nek perlu lensane karo matane iki gedhe lensane. Dadi sing lah pripun niku? Ayo sing dilensani sak setengah rai no. Iya, iku ndak bahaya. Iya. Mergo ya ngati-ati tenan. Iya. Ki kejaba saka kuwi ya iki aku matur nyaketi hari wayang nasional, dunia apa nasional? Ya dunia ya nasional no. Ya sing wis diresmekake ya mak iya. Wah, kabupaten ngendi-endi to geger nganake latihan, nganake pentas. Ya. Aku ngrasake ya kok adem ayem. Ya sembuh aku ora ngerti. Pokoke tak anu no. Tanggal 7 kuwi aku rungono corekan 7 November nek ora ana wong nanggap aku arep wayangan dhewe. Memperingati hari wayang nasional dalange ngundang. Oh iya. Dadi tonton dhewe ngono ya, Mak. Engko ndak percuma wis disahke kok awak dhewe ora cancut gumregut ki. Nggo ngopo le ngesahke? Ya, ora ana gunane. Ya pancen bener ngono. Ayo genti
Anting ki sing maune ora arep menyang iki mergo. Iya, wingi Pak kula badhe kula mboten sah mangkat. Lah ngopo? Isine kula ditonton kanca-kanca kula. Lah kok kowe kok iso ditonton kanca-kancamu dhewe iki arep pentas arep ditonton lembut apa piye sesuk? Iya. Kabeh iki kanca-kancane dhewe. Ya justru kowe iso menampilkan performa terbaik. Apa mak performa? Kowe bakal iso diakoni. Ya, tiwas aku wis tak saguhi dititipi bapakmu. Bapakne Mas Sun Gondrong kuwi dalang Tulungagung. Dik titip anak kula nggih. Nggih Mas, siap aku ngono. Ya. Pendak aku dikira ora ngejak ngono. Ya jumeneng. Nggih. Nah, cah kendel kok. Sik. Ya iki mergo putra dalang. Wah, pepunden dalang. Ya senior ya dhewe. Ya. Sugeng dalu sedaya. Rasa grogi ning arep mono Pak Gandung rasa grogi. Pak. Kleru iso disekak kowe. Iya. Halo. Rasa wedi, rasa sumelang. Pak Gandung ki galake mergo anu apa jenenge iki memecut kowe ben dadi bocah tenan. Iya, ngono ya Mak. Iya. Ayo nembang. Napa Pak De? Ha sakarepmu sing kowe pinter apa? Ning kene iki ora tak kon ora tak dawuhi wong ya. Banyuwangen wetanan. Banyuwangen ya kena. Napa Maduronan? Maduronan ya kena. Ha sinden. Ki cita-citane sinden etnis kono. Oh, antar pulau. Dadi ajar nembang Madura, ajar nembang Nusa Tenggara NTT, Nusa Tenggara Barat, Timur. Ngarani sok kleru ora. Nggih, Pak. Nembang nggih. Ha iya. Napa? Lah ya apa? Nek Madura ya Caping Gunung. Caping Gunung. Anu Grajakan. Grajakan nggih. Ya, sakaremu. Nggih. Bawane apa? Sing bawa sing kae lho, apa jenenge sing biasane aku urung ngapal apa? Mrekes ati no. Mrekes ati. Ya. Niku mawon. Bawane kuwi ora apa-apa. Mrekes ati ani kula bis ngawur. Ya mrekes ati. Omonge Teko iki. Sapa mak? Iki kanca-kancaku. Aku sesuk aja digarapi ya. Ora rasa wedi. Kowe iki ora kancamu sing teko, iki sing wiwit ngono kae mau. Engko teko apik kanggo. Hadir. Sapa? Napa Pak De? Wong edan. Astaga. Penggemarku penggemar Ade iki ra edan-edan kabeh to. Iya. Walasese ono watese omong salah ngene ya salah rewel. Urip bareng mati bareng. Pak kula digarapi lho Pak De. Apa? Kali ibu-ibu sinden ket wingi. Mergane ngopo? Masa aku dikira seneng Mas Denko.
apa-apa kok ya. Pak De meh guyang-guyu. Ora guyang-guyu wong kowe iki nek didelok iki asine ya elek. Anu ya ayu. Lho to. Iya. Kowe tak omongke bapakmu. Sinten, Pak? Lah sesuk adirak ning Tulungagung nang pendopo Tulungagung nek bapakmu nusul ya wis seneng karo sing ngendang. Ya astagfirullahalazim. Ora apa-apa kok ya. Pak De. Aku pengen kendangane ya apik tenan kok kae iki ya. Dioyak-oyak sapa-sapa kon ngendangi ning seneng melu aku ya wis. Iya. Tak takoni denku, kowe ngopo iku kok kowe omahmu adoh kok seneng melu aku. Mergi wonten anting kok. Pak niki ki meng guyon lho Pak, wingi aku di ospek. Mas Kesuhan gawe-gawe. Wis rasa tok gagas, yo teruske lagune. Iya. Dirasake wae. Selawase Ya Allah, wiyogane ruwame. Aku malah ora ngerti lho, Ting. Nggih, Pak. Kula nggih mboten ngertos, kula ngertos dijodhok-jodhokke. Masa ming nek jenenge Mas Den Kota mriku mesti ketok to, Pak, nek kula nyawang. Nggih to. Ngono dikira-kira melirik-melirik ngoten niku. Apa-apa. Wis santai wae kowe. Monggo sing ngrasani kowe iki malah asline udu sing ngendang jaipong. Solikin. Iki pentas mah do kerah. Ya. Omongane karyo maning Suarane jan elok tenan bocah. Iya. Rupane. Kowe marahi ngedonke. Kula lho pun putih. Oh iya. Biyen melu aku pisanan kaya blawu. Iki wong po semen. Iya. Urip bareng mati bareng. Oh, piye? Ra eneng sing iso cengkok ngono ki nek ra wong kono asli. Mati bareng. Ya, gelak digarapi aku ya Mas. Iya. Innallaha ma'as-sabirin. Betul, betul. Alhamdulillah. Wong sabar kekasih yang Gusti nggih Pak De. Lho, guyang-guyu. Ora guyang-guyu ngopo kok. Iya.
Aku ora ngerti kok. Aku ora melu grup. Apa ora melu apa WA-an grup. WL karo sinden-sinden dadi ngerti rumore ning grup iki aku ora ngerti. Mboten Pak niku pasen Wonogiri. Niku lho Pak Mas. Oh, Wonogiri wingi kuwi wae. Nggih. Oh lho, lah kowe baline jejer. Mboten Pak. Lho. Lah ngopo? Kowe mesti pipis diterke. Kaya nek aku ngeterke Prastiwi kae. Pak niki tuh meng perkara kaos wonten tulisane Anting terus ngisore Denko ngoten niku lho Pak. Lah Ya ora apa-apa. Niku kowe dilokke iki asline salah. Iki sinden-sinden do ngelokke iki asline do seneng karo Denko. iya. Kayak kae lho nek cah cilik do garapi kae lho. Anting Denko. Nek jane dhek dhewe sing seneng nek cara SD ngono kuwi. Iya, wis biasa. Heeh. Wis ra apa-apa kowe malah lemu kok sesuk. Napa Pak? Kowe malah lemu kowe. Lah kok lah entuk susu Denko kowe. Mangga. nggih.
bisik-bisik semayanan materi janji urip nyara sirasiran ambik jendela mungkin asli nuwun sedaya. Sampun Pakde. Sampun ki lek mlaku sing apik ora kok mentok. Sampun Pakde akeh. Semelangku nek nelek. Mundur nek nelek ora. Mentok kae 4 langkah nelek kono. Kritenan nang pasir